Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para Romo Suster Bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya saged ngraosaken pangampinganipun Yang Roh Suci ingkang dipunutus dening Gusti supados kula panjenengan sansaya saged asung paseksen menggaing panebusan lan kawilujengan dalem. Yang Roh Suci dipunutus dening Gusti makarya wonten ing pasaman suci, nuntun pasaman suci nggih awake dhewe kabeh supados saged nglestantunaken pakaryan dalem Gusti. Awake dhewe dikersakake supados gesang miterat tuntunaning Yang Roh Suci. Jenenge Roh kuwi ora ketok durya le teka saka ngendi, le lunga nang ngendi, kuwi ya kaya angin mung bisa dirasakake. Mila gesang mitra tuntunan Yang Roh Suci mbetahaken kepekaan rohani. Kula panjenengan katimbalan bangun gesang rohani sing lebet supados sansaya saged ngraosaken tuntunaning Yang Roh Suci menika. Gusti Yesus sampun paring tulodo kados pundi gesang mitrat Yang Roh Suci. Saderengipun Gusti makarya Gusti poso sik sekawan dosa dinten tinuntun ing Yang Roh Suci. Lan ing tuntunaning Yang Roh Suci menika Gusti Yesus setya taat dumateng menapa sing dados kersaning Allah. Mila panggodha-panggodha macem-macem ditolak kanthi tegas supados Gusti Yesus tetep ngener wonten ing kersaning Allah. Kula panjenengan ugi dikersakake kados pundi nolak maneka warni panggodha sing menyesatkan. Mila wonten ing sugengipun Gusti Yesus ketingal sanget kados pundi pakaryaning Yang Roh Suci. Gusti ingkang marasake tiyang sakit, Gusti ingkang luari tiyang sing kabondo ing roh-roh awon, Gusti ingkang bangun pasrawungan penuh katresnan lan sanes-sanesipun. Ngantos Gusti ya ora mbales rikala difitnah, dianiaya, dipulasara, dihukum pati kanthi boten adil. Gusti boten males lan Gusti boten nyimpen dendam. Sedaya menika temtu pakaryaning Yang Roh Suci sing paring kekuatan, sing paring kasantosan dumateng Gusti Yesus supados kaleksanan menapa sing dados kersaning Allah. Simbah-simbah jaman rumiyin yen ngrapal mantra mesti ending-endinge selamat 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 saka kersaning Allah. Kabeh bisa kelakon, kabeh bisa kaleksanan winengku ing kersaning Allah. Supados menapa kabeh sing kelakon menika nggih tinuntun dening Yang Roh Suci, sanes roh-roh awon utawi roh-roh liyane. Mila Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng para murid. Gusti pancen badhe nilar donya menika mikrat menyang swarga. Ning para murid ampun ajrih, ampun bingung awit menapa Gusti bakal ngutus Yang Roh Suci. Roing panglipur, roing kasunyata. Yang Roh Suci menika ingkang nuntun para murid, nuntun pasamuan suci. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika. Lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Nanging saderengipun kula ngaturaken gunging panuwun ing ngarsanipun Bapak Ibu ingkang tansah nyengkuyung channel kula kanthi subscribe, like lan komentar saha mbagiaken
dumateng umat sanesipun, lan kula tetep nyuwun panyengkuyung sanak sederek ingkang dereng subscribe, monggo dipun subscribe supados channel kula menika saged berkembang. Matur nuwun. Konjo ing asma dalem Yang Rama, saha Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalmo, mugi karso nganti ka dateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kapikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 16 ayat gangsal ngantos dumugi 11. Nalika samono Gusti Yesus ngandika marang para murid mangkene, saiki aku arep lunga sowan ing ngarsane kang utus aku. Ewadene kowe ora ana sing nyuwun priksa, Gusti badhe tindak dhateng pundi? Nanging marga kowe dak belakani, atimu kebak ing rasa susah. Nanging aku kandha marang kowe, luwih prayoga yen aku lunga. Awit saumpama aku ora lunga, kowe ora sida dirawuhi sang panglipur. Dene yen aku lunga, panjenengane bakal dak utus ngrawuhi kowe. Dene yen panjenengane rawuh, donya bakal diyakinake bab dodhok seleng dosa, kasunyatan lan pangadilan. Bab dosa margo ora padha ngandel marang aku, bab kasunyatan margo aku sowan ing ngarsaning Rama lan kowe ora bakal weruh aku maneh. Bab pangadilan margo panguasaning donya iki wis diadili. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring pangandika dumateng para murid bilih panjenengane bakal nilar donya menika sowan ing ngarsaning Allah Rama ingkang ngutus Gusti Yesus. Lan ing samangke ingkang gentosi menika sang panglipur Injil Yang Roh Suci. Yen dinalar sacara kamanungsan kados-kados alai wong Katolik menika loro nggih, Gusti Yesus sang panglipur. Amargi menapa kados-kados semacam pergantian pengurus, pergantian sing berperan. Gusti Yesus mekrat menyang swarga terus diganti Yang Roh Suci. Pancen yen dinalar sacara harafiah kados mekaten, ning Allah ingkang sawiji rawuh wonten ing alam donya dipun kenal dening manungsa kanthi pribadi-pribadi sing beda. Allah Rama, Allah Putra, Allah Yang Roh Suci. Ning janipun Allah pribadi sing rawuh, sing nuntun, sing ngampi-ngampingi awake dhewe. Sing awake dhewe kenal wae sing katone beda. Menika sakjatosipun. Mila pancen Gusti lajeng mekrat menyang swarga terus Yang Roh Suci nggih Gusti Yesus pribadi kanthi cara sanes ngampi-ngampingi awake dhewe. Menika ingkang sepisan, ingkang kaping kalih kanthi pangandika dalem Gusti menika kula terus kelingan bab regenerasi. Ing atase Gusti Yesus menika makarya 3 taun terus mekrat menyang swarga ganti fungsionaris Injil menika Yang Roh Suci. Mila menika nggih saged dados tuladha kanggo awake dhewe Bapak Ibu ingkang dados pengurus. Aja ngasik dadi pengurus kuwi sak lawase urip.
Gusti Yesus kala wau ngendika, luwih prayoga yen aku lunga, awit saumpama aku ora lunga, kowe ora sida dirawuhi Sang Panglipur. Pergantian pengurus menika mitrat kula pribadi nggih langkung prayogi, supaya apa ben kabeh duweni peran lan bisa duweni kesempatan peran sing padha sarta menghindari sing jenenge dominasi. Mugi-mugi lumantar sabdo dalem Gusti dinten menika Yang Roh Suci ingkang tansah nuntun kula panjenengan sami pasamuan suci tansah updating, tansah berkembang, tansah wantun bangun pembaharuan-pembaharuan. Pancen wonten risiko ananging kanthi tuntunan Yang Roh Suci injih Allah ingkang tansah kersa ngampi-ngampingi nuntun awake dhewe kanthi panglipur kasunyatan lan pangadilan kula panjenengan temtu kanthi setya lan ngupadi ngener kados Gusti Yesus ingkang setya ngadepi sedaya godaan ngadepi sedaya tantangan tetep wonten ing margining kawilujengan. Mugi-mugi kanthi pasaman suci nulodo pakaryanipun Gusti Yesus ing babagan kesehatan dadi srana tiang-tiang raosaken bagas kasarasan. Ing babagan kasucian pasamuan dadi srana ngluwari tiang-tiang saking bebandaning setan. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.